Ini pe. Tadi mang sing senengane Pak Kreh mang sapa mang sing Bandur ya. Thank you.
see what I think of, think of. Bolang audio rame banget ini, lagi latihan joget. Cek soundnya 12 subwoofer loh, pakai box terbarunya CLA. Masa-masa bingung, request macem-macem. Ladies and gentlemen, this is Omega Official.